kaya ngono kuwi. Padang piye tangga, kahanan omah lagi kaya ngene kok kon padang. Lho lah ya kahanane nek njur terus kowe polatan mau petenge kaya ngono ki nek ngadepi bojomu sing lagi lara piye ngono? Semplah aku wisan, Mbok. Ora kena kandha kaya ngono kuwi lho kowe. Aku kaya kesel ngadepi bojoku ki, Mbok. Jempe manis. Ora Nek kaya serasa ngopo-ngopo ya. Sapa wonge sing betah? Pripun Nyi? Ayo kuwi to jentik manis ki wit mau gerak kaya ora ndek polatan padang lah ya. Mergo mikir bojone Wirasaba kuwi to. Lah nggih nek iki Wirasaba niku nembe gerah. Mongko larane iki kaya ngono. Nek ragane iki ya jane ora apa-apa wong suarane ya banter landung isih seru. Ming sikile iki lho ora iso. Ya iki aja tok mengke kae sikil kae ya lara tenan. Kowe ki ra ya tau didhawuhi karo Ki Asem Gedhe to, piranti-piranti sik dienggo bobokan kuwi kawes meh entek kowe lemu golek nang ndi wae kuwi Malah sok dienggo tenan lho. Kang Sronto iki. Iya to, Wit? Kok iso tak nggo iki piye karepmu? Lho, lentek ra mergo nyok tak nggo. Lah ya nek jenenge tombo ki tak goleke sing jenenge babakan apa wae niku pun kula cobi. Wong kula golek idul nganti tekan gisike segara nika. Golek apa nek kono kuwi? Kuwi babakan kayu kuwi lho. Babakan kayu kuwi nek dikum banyu terus diramu ngono dadi bobok. Ning ya sing apa dawe Ki Asem Gedhe kuwi ora njur paton babakan kayu ana sing demen kae lho, aku sing didukani lho kae. Pripun iki? Lho, mestine ora sing dikersake iki apa, kliko apa mah ngono barang iki kepiye kowe ra ya ming paton sak empuke ta kuwi. Golek kliko apa? Ya nek karep kula niku ya di sing iso mandi pepak ngono. Nek biasane wis dicoba kabeh lah. Siji wingi sing urung tak coba. Apa kuwi? Peresan tebu. Tak nggo bobok malah dirubung semut. Nek kae sing nganggo kowe wae. Wah, kula boboke ngoten niku apik lho. Ki Wirasaba niku mandune terus baru dirubung semut iso jingkat-jingkat. Lah aku jenenge tambah nyiksa kuwi. Waduh, lho iki anakku jentik manis iki susah tenan lho iki. Dan yo repot kok. Ora kebeneran oleh kula olah-olah. Ya wis suwe tombo. Iya. Kamangka digolekke tombo ngenti wae ora ana sing jodoh. Ya mung durung, karang sing jenenge wong ki nek lagi nandang lara kaya bojomu kae, bapakmu lek Budidaya saiki golek tombo tekan endi awake dhewe ora ngerti tekan saiki ya durung kodo. Aku ki le matur nuwun isih ana simbok, isih ana bapak. Tegese iso nulungi tangi sing atiku iki. Coba nek aku ki le omah-omah me wong loro karo bojoku Kakang Wirasaba. Kamangka mengko nek aku kekandan sithik, ngladeni sithik kleru nesu, muring-muring kaya ngono kae. Sapa sing betah, Mbok? Lha nggih ngoten niku. Kudu dawa ususe ngeten niku Nyi. Rak mung kudu longgar, kudu sabar to. Nek engko njur kowe susah, piye bojomu malah saya tambah nesu, lara ora mari-mari iki lho. Bebaune iki kabeh dimensi. Anu Nyi. Heeh, mangun. Napa mleh nek apa meneh bojone iki wis cara dene iki lumpuh. Wis ora iso apa-apa. Wis ora iso apa-apa. Atine wong wedok lak kaya digerus. Ngono to. Mongko wis pirang sasi. Terus karepmu piye? Ngono lho tetembungan. Nggih mboten tegese niku pun sakit ngono digoleki soto Lah ya saiki iki sing diwenake Budidaya ki Asem Gedhe tindak ning ndi tekan ngendi mengko les golek usaha Budidaya rasa gone ning tindak kowe yo nek ngadeni bojomu bobok sikile sing lara karo kelatan Rombongan iki ajeng gotong royong temu ndi niki? Gotong royong. Lawange mbok ndodokori napa pripun sampeyan? Lah ndodok wong lawang ora dikancing kok. Ning paling mboten tak ora ya uluk salam bengok-bengok. Nuwun, ngoten nggih.
Ora nuwun gegeti. ngono. Pun kasep. Kasep kudune ning ngono wau. Asep ya kudu prihatin. Pripun? Seneng iki sing kae sing tak goleki. Kok malah do bingung to? Sing dipatose Nyi, Tepung ngaren iki lho. Samparan to. Nah, kene kok ngerti wae ya wis tasih kok kemutan nek kula niku samparan. Lho aku ki senajan wis tuwane aku ora pangling kok. Karo kowe kuwi. Wong tuwa niku nek mboten panglingan jelas niku tuwa tenang ngoten lho, kita. Lho lah ya Tuwane niku tuwa lahir batin ngoten lho, mboten mung tuwa umure. Niku rak si jentik manis to niku. Si Nyai Wirasaba to niku. Iya. Nah, kelingan ora anakku tau seneng karo kowe. Kok tau seneng karo aku? Aku ketemu nang ngisor warung biyen kae karo. Nggih to, Nyi. Nek kae iki kulino sembrono karo sapa wae kok. Apa kae endi sing selok ngono wae. Ya ta. samparan. Wah niki gene pun nate panggih kalau kalihan to Nyi. Rak yo Karo biyen. Jentik Ya, maneh gitu. kaya ngono krak yo lelakon biyen ki. Lho padha ora krungu kabar to nek samparan ki biyen seneng karo jentik manis. Lah yo biyen-biyen saiki aja kowe kandha kaya ngono kuwi. Saiki anakku iki bojone lagi lara. Angin mergo bojone niku lara kok mesake karo si jentik manis. Najan bagus sisih enom maneh wong bojomu ki ora iso ngopo-ngopo. Nek Oh tak kira ki arep tilik apa bule kok malah Samparan. Kok wis to, apa perlune? Kowe dikongkon apa karo Kakang Watu Gunung? Mengko dhisik iki duwe perlu apa kok samparan ngejak kanca sak pirang-pirang. niki Karep apa Ngeten. samparan? kula mriki niku dikengken kalih sedulur kula. Sapa sing Amine Watu Gunung. Niku kepengin ngepek bojo kali si jentik manis. Wah ya ora iso kok wong aku wis ndek bojo kok. Ya ora apa-apa ndek bojo ki wong suwargane wong wadon kene iso ngladeni wong lanang luwih 10. Samparan. Wis to manut karo aku. sampean niku ora kuwi iki bojone wae lara Wirasaba. nek nite sampean niku kaya dadi kaya ngono. Ya nek pancen mbokne iki meri ya mbokne sisan ora apa-apa. Saya kurang ajar kowe. Niku rak jenenge ngrusak pager ayu niku to. Ha iya kok ngono ku ora peming. Lho, nek mboten apik kok diterjang. Ping arep omong-omongan ora kok. Lho, mboten mak-mek to. Iya. ampun ngoten niku to niki bojone lara kok. Tak kandha ya Kakang Samparan. Perkara kuwi rak biyen duweni rasa seneng. Ning saiki aku wis darbeke wong liya, aku wis duwe bojo. Ning kowe ki ora ngrasake seneng arep ndek bojo kae wong bojomu lempah. Wirasaba ki ora iso ngapa-ngapa kok. Perkara ora iso ngapa-ngapa kuwi rak perkara aku dhewe. Kowe rasa ngrembug aku. Lho senenge wong bojoan ki nek isih padha enom. Anak bojomu nganti tuwa nganti gerang ora mari larane, anjir mesake ta aku karo kowe. Ayo ora apa-apa kabeh kuwi bakal tak trima wong aku bojone kok. Ngono to? Iya. Kowe iki arep tak entukke bojo sing gawe senengmu. Ora. Wah sampean niku ampun ngoten lho. Seneng karo Watu Gunung. Saumpama kowe ora lara. Mesti kowe bisa ngayomi aku lan bisa nulungi aku, Kakang. Amangka saiki kowe lara, Kakang. Kowe ora bisa nulungi aku, kowe ora bisa ngayomi aku, Kakang. Aku terus kudu piye, Kakang? Aku ora bisa metu saka papan kene iki. Sipo, Bapak. Aku titip bojoku, Kakang Wirasaba. Saiki aku pasrah ning papan kene iki. Mergo bojoku ora bisa nulungi aku pasrah, Mbok, lan kowe Bapak. Samangsa aku mati ning papan kene iki. Aku titip bojoku ya, Mbok. Senajan to Kakang Wirasaba ora bisa ngopo-ngopo ning kuwi bojoku, Mbok. Tunggu. Aku mung nyuwun ana ngersane Gusti.
Muga-muga ana wong sing nulungi aku saka papan kene iki. Aku mau nangis. Aku mau bisa jerit ning atiku mergo ora ana wong sing bisa nulungi aku, Mbok. Nelongso di menurutku saiki. Aku kepengin bekti karo wong lanang, karo bojo. Ing aku ora bisa ngopo. Di manis. Kuwi tak gorene kuwi ora takon susah. Tak gawe seneng atimu ben kowe iki awet enom awet ayune. Ora nangis kaya ngono kuwi. Hah? Ih. Karepmu ngono kuwi tak seneng-senengke, arep tak nehi bondo, arep tak nehi apa sing tok jaluk tak turuti ben atimu seneng. Ya ora. Ora. Kok kira aku mapan ning papan kene iki seneng? Iya. Mergo aku nangis. Mergo aku jerit saben dina. Mergo kowe ora ngerti atiku. Nek pancen kowe kepengin nyenengke aku ora kaya ngene iki carane. Kowe nyiksa batinku ning papan kene iki. Apa kowe kepengin kalung sing gedhe? Kepengin suweng sing gedhe? Tak turuti. Sesuk tak colongke. Hah? Ben atimu seneng keturutan karepmu. Iya apa ora? Kowe seneng? Hah? Nek wis bisa umuk bakal nyolong nggone wong-wong ki seneng. Loh. Hatiku seneng nek iso nyolong iso nuruti wong wadon sing tak tresnani. Hatiku seneng. Kowe seneng, aku yo seneng. Aku ora seneng. Kami durung wae durung seneng kuwi. Hah? Sesuk sesuwe mesti seneng atimu mapan nang kene. Watuku. Oh, Senajan to kowe duweni panguwasa ning papan kene iki. Ning aku ora seneng. Mergo aku wong sing wis duweni bojo. Sing kudune aku ngrumat bojoku mergo bojoku lara. Ning saiki aku tok gowo ning papan kaya ngene iki. Bojoku ora bisa nulungi aku. lah mula kuwi kowe nang omah bojomu lara ora iso nuruti karepmu, ora iso gawe seneng atimu. Nek nang kene rak tak turuti iso seneng. Kowe njaluk kepiye-piye tak turuti, aku isih sentosa, isih rasa. Seneng gonti. Heh? Lah kowe nang omah ora seneng, nang kene mesti seneng. Iso keturutan. Ya. Senajan to atiku ora seneng. Ning aku bisa nyanding bojoku wong sing tak tresnani. Senajan to bojoku saiki wis ora iso apa-apa. Ning aku seneng karo bojoku. Aku kepengin bekti karo bojoku. Bekti ya bekti. Apa kowe bekti kaya ngopo ning atimu ora seneng? Apa kaget? Nah kene senajan to kowe ora bekti karo aku, ning iso nyenengke atimu, iso seneng atimu, tak seneng-senengke. Ora. Ya, Sepisan meneh aku kandha karo kowe. Culno aku saka papan kene iki. wis suwe aku kepengin ngepek bojo kowe jentik manis. Mergo kalah sikik karo sik pira sapa bedhes elek kae, aku ora keturutan. Saiki aku keturutan, kowe wis digawa ning papan kene. Hah? Arep apa Kowe mergo nekat atimu. Lah ora nekat ya ora keturutan kok. Saupama kowe bisa nyawang. Oh iya, jentik manis wis duwe bojo. Kowe golek liyane rak bisa to. Kaya kurang wong wadon. Kacek osik. Aku nek ora jentik manis ora. Mergo ayumu. Iki lho. Kowe aja sembrono.
Saupama bojoku ki ora lara. Kowe mesti wis diajar bojoku. Amarga bojomu lara ora bakal wani rene ngajar aku. Oh, lewani mergo bojoku lara to. Lha iya to. Upama men dlasa-dlasa rene mesti modar tak pateni. Arep ngopo? Ya. Kowe mesti dadi bojoku. Kowe mesti dadi darbekku. Sing kandha sapa? Aku. Rak mung karepmu to. Aku karepku aku dadi bojomu. Ayo, ladenono. Ora sudi aku. Aku wong sing wis duweni bojo. Aja sembrono kaya ngono kuwi ta kowe. Bentang lamun. Suarane semobu banget. Ya wis, diwanjine ngene iki kon arep piye? Kon nyuda ya malah. Kon nyuda malah ayo. Ora. Mari lega setitik iso nyanti iso njawil karo si jentik manis katos nan. Mungso kok wong edian. Sopo sing edan? Ha ya kowe ta? Ora, aku ora edan. Nek ra edan ki yo golek liyane. Mergo aku edan kedanan karo jentik manis. Kedanan karo kaya gatel kabeh awakku. Gregetke sih. Kowe iki gregetke. Kaya kumu duwe kan. Padake apa dicuwil-cuwil? Aja tansah Allah Aku ya wangkal, mbok manut kowe kepenak kok. Manut. Aku kira seneng karo kowe ya. Bayi tuwa. Bayi tuwa ki malah nakale banget. Kulino mesti. Aku ki dina iki mau dadi njaluk sing aneh-aneh. Nek bayi tuwa. Ngapa? Kono golek liyane. Culno to aku saka papan kene iki. Oh, dicekel ora wae nyeculke. Tegese diculke saka panggonanmu iki. Ha mane-mane. Tok cekel kok gatelen ngono. Sing gatel ngono apa? Terus apa? Heh. Kok nanjeke sing gatel nggon apa? Lah kok tak cekel kok gatel iki gatel ngono apa? Apa maneh kok nggon apa? Ame nggon tangan. Kalau digenah-genahke. Ora genahe iki genahe nggon apa? Mi genahe. Lah ya aku genti takon kowe nyekel apa? Tangan. Ha ya wis nggon tangan cetha to. Liyane durung. Ora aku. Emah aku. Emah aku. Emah apa gelem? Emah. Gelem. Emah. Iya. Emah ora
ora sudi aku. Arep ngapa? Ora apa-apa. Kemang iki laraya jampi. Saya rokon, saya rokon. Wah, gilani tenan wong iki. Kok sapi. Kok sapi piye? Kowe kok kaya sapi. Apane sing kaya sapi iki apane? Polahe. Ora. Ngapa meneh? Aku iki jane wong lumah lameh senajan to kaya niki wonge lumah lameh nek kowe iki manut tenan karo aku. Emah. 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 Ayo, Ora sudi. Ile. Ile. Kowe kan ngopo? Iyo kene. Ora. Ora sapa-sapa. Kene iki ora ana sapa-sapa mehane ming aku. Ile. Kowe iso ngeculke aku saka papan kene iki ora? Hah? Ora bakal tak culke. Tinimbang aku ngladeni kowe aluwung aku mati. Klapa muda saku. Ora sakokan pola malah ora lara. Ing anggokan pola malah lara. Iki ali-ali opo kok rarane kaya ngene iki? Iki ta. Ali-ali men kowe men kepencut aku ya. Pisan meneh aku kandha karo kowe. Aku moh. Moh iki. Aku mah dadi bojomu. Kok wangkal kowe iki? Heh? Pengan Bisa diterus. Timbang pun napasku harus pedot ngapung budi tapes nanti Arepmu. Ning sing baku aku mau dadi bojomu. Aku mau ngladeni kowe. Menawa pancen kowe. Ayo. Patenono jepit manis. Mergo aku ora sudi ngladeni kowe nglanggati karepmu. Dimas! Hah? Tinimbang wiyoso ora ngukup, aku ora bakal ngukup. Wis penting mati kok tanganku. Aku tegel karo kowe. Hah? Nanti aku. Ora manut karo aku. Ora manut aku. Kowe mesti mati. Adiwatu Gunung, Kon mateni ora gelem, tak pek bojo ya ora gelem.
Arep tak pateni. Pateni ngopo wong wadon kaya ngono? Jare arep bobojoan. Apa putune gemangan ngopo? Aku kudu sing sabar, ora kaya ngono kuwi. Ah, tak rungokke saka kadon lemu nembang kaya wong bakul kepang. Loh. Moyo sing diapik-apik. Pan kepang sing alus ya ana. Ra iso aku nek kon alus. Nek arep ngepek bojo jentik manis, kuwi sing sabar. Ora gelem sedina ya seminggu. Wah, Ning ora Tinimbang aku ngladeni si watu gunung kae. Kalau wong aku mati kok. Ora apa-apa. Aja kesusu mati wong kowe iki tak wet-wet. Lho kok diwet-wet kowe amaku kok ngewet-wet aku. Lho sing jeneng dudu apa-apa ki nek ndongake kowe ben awet urip ra ya kena to. Iso kena. Nah, Tegese kowe nggawa aku tekan papan kene iki kowe ya nyengsarake uripku. Tegese kowe ya nyepetke umurku. Kowe kepengin to nek aku mati? ya ora aku kancane sapa nek kowe mati. Aja kesusu ngucap. wis karben kowe karben. Wasamu tak patenane. Aja. Ki nek seminggu rong gelem sesasi. Nek sesasi ora gelem yo piye? Setahun. Lah nek ngenteni setahun ora gelem, yo Ayo kudu sabar nunggu 10 tahun. ana selak mudhar aku. Lho, ngenteni 10 tahun. sing jeneng wong bobojoan ki ketemune ora kudu ngene iki lho. Ora kudu ngene iki, ora ketok mata. Kowe ngimpi diladeni jentik manis ki padha karo wis dadi bojone. Wah, ora trimo kok mung ngimpi. Ning pangimpen ning ngladeni. Lho, ora padha wae. Oh, ora trimo nek aku nek ora kasunyatan ora trimo. Arep empek wong ayune kok ngene polahmu kaya sapi anyang-anyangan. Ya mergo wangkal ora gelem tak bae bojo, ora gelem ngladeni aku. Nah, ki ngene. Piye? Sadurunge tak rembuki sing awek-awek. Piye? Piye? Ngomong apa kan mau? Sadurunge jentik manis ya Nyai Wirasaba ki tak rembuki sing awek-awek. Kowe duwe janji karo aku. Aku iso goleke bojo kowe ning aku elokno nggon gerombolan bangsa ireng kuwi. Ketemokno karo lurahmu. Aku janjimu ya durung netesi kok. Lah aku ya urung kelakon kok. Durung kelakon diladeni jentik manis. Sesuk nek wis kelakon diladeni jentik manis, kowe tak terke nang lurahku dadi grombale polor ngene iki. Ayo kowe ngono ki nek kowe ki cah enom durung tau seneng wong wadon. Nek karo liyane jentik manis bola-bali to kowe iki. Ya Mbok ya sing sabar. Bola-bali ngopo? Bola-bali ngopo? Lho bola-bali nyaguhi aku ning durung tak temokke karo lurahmu. Lah ya mergo durung kelakon to aku. Nah wis kelakon, esuk kelakon aku dadi bojone jentik manis, diladeni jentik manis, sore tak terke. Sore kok ya mesti ngapusi. Napa? Anggere esuk kelakon ku mesti nganti tekan esuk meneh. Lah yo esuk meneh ra yo iso to, esuke tak terke. Ya wis saiki kudu sing sabar. Ora esuk ora sore. Piye? Nek kowe gelem mulihke aku tak terkenene lurahku. Lurahmu ngendi? Ayo lurahku rak ya ana to. Ki ngene ya jentik manis, Nyai Wirasaba aku ki tresna tenan lho karo kowe. Ora kok akar nyengsarake kowe. Sakake ki ora. Tresna piye? Yo tegese kowe tak entukke bojo sing ora lara. Wong Wirasaba wis ora kalap kaya ngono. Sedhela meneh wong lara ki rak entek-entekane mung mati. Apa ora saya lara atimu, Aku kepengin nunggoni bojoku sing lara. Senajan to lara kaya ngapa kuwi bojoku kuwi tresnaku. Dadi aja tok pisahke to aku iki. Ning jenenge ku rak nggorohi atimu. Arep kowe caket karo bojo, ning nek bojo sing tok cedhake iki lara laranen, mlaku wis ora iso. Apa meneh leladi antaraning lanang lan wadon, apa ora kesiksa atimu detik maneh. Ora. Kowe Jong apa iki? Jong apa iki? Jong apa? Matur, nggih. Omong Iki sing semeleh to, rada kemungsungan. Ana apa? Ana apa? Tak matur, boten Pak Toto. Apa? Iki Ki Asem Gedhe wis tekan kene. Wis tekan kene. Hah? Asem Gedhe wis tekan kene. Borong
sak karepmu. Kaklekane ke tekan kene. Malah gawa kanca pirang-pirang. Saiki ngene. Piye? Iki asem gedhe tekan kene. Iya. Nah, iki mesti gerangane ora trima. Wong anake dicolong, ya saiki reh ning sing nyolong jentik manis ki aku sing gawe pranatan. Ya Terus lah. piye? Lawange dikancing. Terus jentik manis ki lebokno ning Sentong. kancing. Dikancing. Salange dikancing. Kok kesentong gentek maneh dilebokne ning sentong. Kok kene sentang. Wis, Ana sing nunggu ya ora cetang cah loro ana sing nunggu ning sentang. wis tak kancing. Wis karben.